Sambel tempong, kuluban, tempe godhog. Sore mau blonjo bayem, saiket iki mung 3.000. Bayeme tak pithiki separo, sing separo tak masak sesuk. Godhog endhog, jipang, tempe karo wortel. Aket sore mau udan terus, iki masak nek mburi mah ya udan-udan, soale iki mburi kagek dibangun meh gawe dapur. Dongake ya guys, paringi lancar. Tempe karo wortel wis tak entas, iki bayeme langsung tak godhog. Lah sing separo iki bayeme tak gawe bakwan. Iki ling masak gegerku teles gebes. Soale mburiku iki pas nggon talang banyu. Ameh payungan ya jarine pamali, bengi-bengi nek ngomah payungan. Kluban karo bakwan bayeme wis mateng. Iki garek gawe sambel temponge. Isine terasi bakar, lombok galak karo tomat. Bahane mentah kabeh ya guys. Wes rampungan gage-gage madang. Seger tenan, kakean lawuh. Ana kluban bayem, telur rebus, tempe godhog, jipang godhog, wortel, bakwan bayem. Wah, mantep ki. Pas cuacane udan-udan ngene mangan sing pedes. Matur suwun ya guys, sing sampun mampir teng video kula.